Enggak pake, Gong. Lah terake. Aja. Kowe iki senengane anggar umi loro wong. Ancamane mung siji diplotrokke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku bakal? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere sono sing kemliwer nang kene. Cucuk ndasmu. Ya to, Lur? Heeh. Kom Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki opo? Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya, iya. Iya, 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 iya. Ada kanggri krungu tembung helikopter kok teratapan. Ini orang Bali ngerekam tapi tak mulai Kurawa tak jahe Bali kape. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Bismillah. Om. Om. Datang kamu sok manjing kelengi padukuan marang kadembel. Neno gantuk sapun aliko semanten. Lampahing para putra pendowo. Ingar sana pak ikri daning polo soto kuro pating bleber. Pating joko cerita beludakan ingar atas. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong kong non. Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para sata Kurawa. Ing wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing bali wis wani wong tuamu ya kuwi karang kadembel. Kaya aja jireh ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten, mboten ajeng wedi. Bethukna. Tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Rasa melu-melu wak jotosan iku. Siap, kula metuke. Wah, leleng iki aku.
bapak keperanggul mungging ngayuto ke bapak bawat nyobentar ngong ke bapak nyomungging ngaloko ngong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anak Semar. Ketitik iki malang-malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Oh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Pramban Durna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis. Kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik. Ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, mekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem neng Ngestina ora ketamung sedih lo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsu. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep do mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampean nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora sampe melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para panakawanipun pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina lho iki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nina nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku. Pun cekek-cekek nggih. Wong edan ora. Nantangi kok juru minggat. Ayo Pak Dhe nek arep pengen kewirangan mungsu Antasena gene marganing patimu kaya Antasena. Oh,
Monggo. Diwalek set si surtanya wes ontosino bluk kena dodo tembus apa lagi dekok tumbah tak usung nak nyum wah asik karena ngonten tumbah tak dudut samblo ke sirai surtanya men iso satu kaya sampean mau lu malah kulo melu mencelat deh. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk. Petuk dasmu. Nang temandang ampuh ra jaman-jaman. Rambungi, rambungane asip mangkatan. Gatut koco, dasar Bronyoto Siwokarto marmu. Ayo, nanti Semar. Kukupan Siwono Yontoko. Bedanda dari Gatut koco. Wah, sumbar we. Mati we. Wah, pasah dia jamu. Mudiar dini aku. Yes!
dhe idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Ih gemes aku. Kuwi lho Kanggris muni. Trampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Yo ngono lho gare. Nggih. Rampungi Ndara. Yo. Tomo ya anak pendito kami. Ida sikile. Set. Ono. Waduh mati aku. Candak sira sok wok bantik. Halo. Seneng yo. Ono soto ngantem. Yes yes. Ora ono apa-apa. Nono. Aku nek tegel tak uyui kowe. Nek gandeng sampean ku bendoro. Ngopo kowe, Truk? Wah, pamer ora. Sampean niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kulo iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune mung sak jam. Mung sak jam luwih sampe sumi, mung sak jam luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajal cobanen. Carane nyoba? Ngempet ambegan. Sampe sumi. Iya betul. Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sak. Ayo terus, Den. Sambri ngomongnya. Sambri kabeh, Den. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara, Dara. Kowe ngerti perang Ndara Garut kaca. Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara, sejus. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Heh, ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Arene ndi cah? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang ngeroko. Heeh. Petro niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara. Kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngamuk tambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping telu. Karo batine nyuwun mabur.
wae, Truk. Wah, gleleng aku. Petruk kandung bolong. Petruk kandung bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatut Kaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandung bolong. Terus terus ora kurang ajar, Truk. Terus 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 ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk, terus ora. Kaya bel. Jijireng. Aku iku iso jujur senengane. Kowe sambles dunya aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, hei. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing endi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Hoi diparingi sapa Ndara Antarja? Gareng kae iso mabur. Ah kenae Ndara karo kanca. Ya aku nek ora njaluk sik kocelok kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, hey. Ndara? Ngopo? Ini do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bola aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso. Ini bisa ada garing. Aku bisa ada segoro kaya ada daratan, tegesi ada banyu, ada ora kelelep. Ini pamer kok dadak golek segoro. Terus kalau ini pamer ke Petruk ada garing gak ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wow, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kok iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe. Kowe ora apa-apa. Siap. Dobus. Heeh. Dobus. Iya. Dobus ki ngapusi. Ha iya. Eh sawah. Eh kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak golek nggon-ngonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa? Iki Kurawa rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling mung citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digradi ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok wangsulana. Lah tak wangsuli kaya Wah, iso ambles bumi to? Iso, gleleng, gleleng graji ndase wani ra. Atene sigar, ah berarti rong ampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh, ya keduren kaya, Truk. Iki aku temang sang gila.
tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur iso. Gradi ndase wani ora? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong, gong ora sembrono, gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe, kowe. Aku ora tegel, eh. Gareng. Nih, mung gradi ndase Bagong kok ora tegel. Gradine dasare ini ora tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku kok ora weli ngopo to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingung iki. Mbok santai. Lha iki pitah kok malah kebalik saiki. Nih, nyong. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Ini nek mutar aku ora tanggung jawab lho. Mutar lah sanggane. Wis gak wis, mari tok tugas akhir wong mutar. Aku temen ra kesahur. Ayo kuwi resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggur tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ora ya, Truk? Yo. Kowe saiki duwe to obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambut dhewe ora. Edian nak, anu golek keris. Oke. Anak ni drei. Terserah. Tusuk kena gua tenggul. Mati drei. Edian. Mentol etro. Edian. Iya. Coba nyonya nak petang apa etro? Wei wei wei. Mawur orang. Gua nyobolan apa orang kok. Golek bendo. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane jagoi Ndoro Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gak sing ampuh meng endas tok. Ora meng nggon aku kuwi ampuh sak gagange ora meng endas tok. Wedan ora apa-apa. Nang nggon empuknya. Edian ora apa-apa piye. Eh saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo yo. Katok undi? Munggah kok katoke diceneng. Ora ranggleh. Dene mereke mung jeteman. Kene tok kang ora. Aku jekem lho. Ya. Lobok ketoke nang iki. 36 iki iki. Gek kowe ketoke mung 33. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rada lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles iki lho. Yo. Gong gong gong. Gong. Rambutku. Ayo, apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke Karang Kedempel sampya dene aku. We'll be right back.
harap menyerah. Pate Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati aku. Mati ternan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu, konangan Satpol PP nyilakani. Mati ternan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Lotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Arab segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene. Cucuk ndasmu. Ya to, Lur? Heeh. Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya to. Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to. Goblok ning gaya. Oh kowe peting aku kowe. Ngayal wadah. Wah, jantoban aku. Komandan kok Linmas. Ayo komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen apa Legend lan sak pitulute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kangri krungu tembung helikopter kok teratapan. Iki nek ora bali ngrekoda wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Leng malang gerik. Oh iyalah liye. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh, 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 weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Ati glindingke. Silaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso truk. Jetenak pusakaku ming sak jam. Mboyo. Jajal Gong ndase digraji. Ndasmu iki. Nenek mlethek. Oh iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, eh. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene ning pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling nek nganti liwat saka pinung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Eh, Sada. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh, ya. Bapakmu ning ndi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Oh, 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 oh.
parikoten prayitno semuriris semuriris eko balik titioni gondoyoni ongong trisonyo purnomo sasi kilar kilar ongong aku dawuhmu nyendikani kayak saiki paring dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake wae ora pun dibadum rata Ndara Gathut Kaca teng Amarta sampeyan teng Ndarawati Ndara Antarja teng Mandura wis tenan ngono nggih ya jare panjenengan kaya mengko aku njaluk pamit Siwa Semar dina iki budal marang negara Amarta wae aku njaluk pamit budal marang negara Mandura aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati yo kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho nek ora pareng ya wis ora apa-apa ning wadene sampeyan wantun nggih monggo ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami yo ngono Kang Melinge kene Semar yo wo ngisoke dawuh yo Kang mangkat ayo diwas tak dereake yai Bye.
gunung Indriyo mangu mangu mangungkung kanduhan rimang ong lerena tanpa kanding yen tan tuluso pamanggo sang dia o Omo nalindro mudo Om Om Yeng Jagat mangis tungkor wayap tuh jagat Setyaki wonten timbalan moro prayo gak nunggu ngadep ngarsane pun Kakang Dimas li sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun tatanan kang padha gantung sepo jeneng ingsun diandhang marang suwane Atmajaku sak karone aja ngantun padha sarung manuk Kakang Pati Udawa kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat sinuwun anak lanangane ndita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa jemong kandhek ning pangucap nang babaro dadi pakarti wis anggeni padha arjo sak mrata mungkir pangestune Siwa Ndarawati slamet tekan aku ngatur kesembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati ya tak tampa cah bagus pangestune wong tuwa tampan ana gak gegem dadi ake jimat Antasena padha becik pangestune Pak Dewi Lujeng aku ngatur kesembahku kunjuk ngersaning Pak Di iya Antasena ndak tampa pangestune wakmu Ndarawati tampan ana gak gegem dadi ake jimat kulup ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan katon gita ana wong wigati moro gage matur marang wong atuamu ing Dwaraka nggir wis anggeni ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang resaning Siwa Ndarawati dungkap angka loro male-male apa wae sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka lho dadi pengawakaning Kakang Semar iya mancen mengkono kosek to Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wae satemene. Iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Kang Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti sapirangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa mongko syarat cranane ora entheng syarat cranane opo nggir pisang geni sarastranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya tak suwun ngampil tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel yen keparangake matur nuwun dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen ta ora ngeparangake Sekar Wijaya Mulya tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati ing
Jojo muntap lir kita tap duko yaya sinipi Nitro kocak ngundar andir. Oh jagat masih sani ngubotor wayak lor jagat pisang geni siwon dorawati biye yen lu merayaku ora bakal owel maringake wujud ing Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar jernyatane kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhane Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar nanging kusik yo nggih aja nganti kesusu mengko mundhak kesluruh dalan sing kleru etungane ngene cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila geni. Saiki mara to coba itungen. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming ponokawan. Kakang Semar kuwi ponokawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi ponokawaning Ndarawati. Ing atase mengko pengin bangun desa wae lah kok dadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani untuk Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba amung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana Dewi Wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karangkedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya Wisanggeni. Pakde iki rasane dadak kok nuwun sewu kakehan pengendikan sing tekan kono-kono. Sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Tono Tondorati kepotangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh kepotangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke, matur nuwun. Nek ora aku wis diwani purbawasa karo kakek ni Semar lho. Lho, purbawasane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati. Lho lho kose, sabar, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose Tontosena iki nek negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggepmu kowe iki sapa? Kowe iki meng sak anakku lho. Kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati ana sira? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi meng jontrot karo Mak Cilik Setyaki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggir. Piye? Lae badhe damel geger negari Ndarawati. Ajangipun wonten dadanipun ing kempaman ing garba ruji. Ora ning kene papane wong netre kadigdayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menengo. Sing marai kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika, Ndarawati kok senopati tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika. Ndarawati kok senopati mulo Mak Cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Ngati-ati lho, Kang. Wis kowe omong wae, perkara kole aku. Ngono ya, Kang. Heeh. Kowe rembugane karo Mak Cilik anu Pakde Ndarawati nek perkara kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun netre kadidan. Nendi? Medal Jawi dipun cobi. Ing paman kalian langgir Antasena. Kegiatanipun unggul ing pundi? Oh iya, aku mengkari manut. Ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados sajenging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Ndatulaya. Lho nggih.
aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan ora apik mengko dinulungake ndak dikira ana perkara ing antaraning Jodipati karo Ndorowati ingkang prayata 100 sinuwun ya muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa sinuwun Ndorowati kula semanggah. Setyaki tinunun gataniro wirang tumandang setyaniku garwaniro gawarnarnir garwarniro ing ong nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakagian gunem. Ayo, nek pancen Ranggir Antasena lumuh dikai becik awer arep gawe geger negara Ndorowati ajange dadanipun ing paman ing garpa ruji. Yo, aku ora marani lho Pak Lajengse. Nek sampeyan ngejak gojek tak ladeni. Nek ngene ditemtokke, aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Seru ayo Pak Cine siura tak rasake kok sajake ngrapal Jaya Kawijayan mabruk ning diadaku kok semerpet lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya mak cilik tak kira kowe ngejak gojek ning jebul tenanan ya njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho mak cilik. Dipuntulungi. Kau sih kita jaluk kita ombo jom meneng baik. Iya. Kita kapak ki. Orang tak kapak ki kok. Kau ngerti aku jotos. Pengerti kau kaya aku ngantem mak cile. Orang. Aku ingat jeni aru mak cile. Lah kok kau yang dungklo kok setiap ki drodok kapak ki. Masuk angin paling. Orang sembrono toh. Masuk angin duduk wisak kursi ini. Orang sembrono aku gak. Kena ngapa? Lah Mak Cilik ya ngantem aku sak kayange nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Eyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso, iso. Nek wis tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso, nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso.
kini gue ngasor-ngasor ke mungsuh tak sembah utawa tak dingklui ngisor dengkul mungsuh gue iso lumpuh orang di kekuatan. Aduh Setyaki wonten dawuh kowe lumpuh. Aduh Prabu ger kula nyuwun pangapunten Gusti iki tak rembuke sike. Iya ning saged to iso iso aja kuwatir ayo tambani ning sekang jomulya tak jaluk dipun caosaken mohon Allah Prabu tinimbang kula ngagem kursi roda. Paringke ning nek is rampung dibalekke ya. Ya ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ngono. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Ya. Omong aku tak cekeli lho Antasena. Cekelono, cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Ing. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramaniro. Oh. Iki tenan ora, Pakde? Lho, lah ya iki sekarang Wijayakusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis angeni. Kaya apa ning kono? Ni. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh umpama kena gejala stroke. Wis iso tambani, Nger, dipun tambani, Nger. Iya, Kusike. Masak susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Majelis Setyaki. Wis ge wis. Rumah saku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngubah ngono. Saged, Nger, sekedhik. Madhep rono. Iso mengkurup ora? Saged. Badhe pun menapaken. Lho, suntik. Ah, sapa? Werna-werna ora. Ya, waras ya, Le. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak nduring langit isih ana langit. Sak ndure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak ndure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok ngleleng. Sampun, Gen. Wis, geng adat. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo ni bali ni sekali Joko Sumo digawa. Ayo Kang. Pakde nyuwun pamit. Siwon Darawati aku nyuwun pamit. Ya ya. Nger sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Aja kewarengipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten marangaken nderek. Ora usah. Sagedhakan iki kowe ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Lho iki ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos kok ora Bu ya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dene Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Iya, kula semanggaken paduka Kanjeng Kakang Prabu. Iya, Setyaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.